Coba. Sapa Mbak Sulis kena, Mbak Pipit kena. Ora ketak kong. Ya. Pundutan sangka Bapa Supena. Ya. Watak. Wong lanang digetak kaya ngono prasida puret iki. Mangga ala mangga mongko kadung kenceng pikire kok dihatak. Alah. Nan serasida. Wong kuwi sirikan kuwi. Melayu ngetan. Lerek Pak niki. Hah? Lerek. Nggih. Ngetan. Ndak dientekke wae. Pinaraing. Lek mbok enom ning tuwek. Ya kuwi. Mula sing ngentekke bengkok iki lek krungu swara ngene iki ya. Ha iya. Keco. Wah. Ceo. Iku katur Mas Andi Prasetyo sing saka Grobogan, Jawa Tengah. Gendi kowe nduk Pit? Iki arep mbedake swara ngene bingung lek ngantek ora ro gambare. Pipit sing ndi, Mbak Sulis sing ndi iki mbedake angel. Ning lek roh blegere ngono, "Wo iki sing gedhe iki Pipit." Ngono. Ha iya. Enak lho, gawe video klip itu grimis. Lah kok Mbak Sulis ki ngiyup lho ning ngisore Pipit. Apa dikira payung ngono apa piye? Ha iya. Ah, gunungku menjulang tinggi. Ha iya. Sugeng rawuhipun Bapak Supena. Sugeng rawuhipun Bapak Supena. Wong lanang kok garap kaya ngono ki wis ora kerasan ning omah, Nduk. Mengko wong lanang ki kudu dilus-elus kok ya. Ya. Pancen adaan Kutut Manggung ki metune wanci gara-gara mula lek ditokke Yahmin iki ben iso ngrasake jebul Kutut Manggung ki rasane ya kepenak. Saya nek ditebakke ning kuda nyonglang wah ketok len berkase. Ha iya. Coba Mbak Sulis.
Omben, ning aja nganggo omben. Mi. Emi, Pak. Mi. Emi. Mi emi emi emi. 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 Pipit sing megung. Mi emi. An An Sankas. mi ami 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 an. Ami ana. Wah, aku mbayangke, Pin. Kowe kok jan susumu kaya sapi perah. Ampun digenake. Wah, Lah ku lesuk nek gak ketimba sing sangka stainless kae dipuh ngono ki wong sak desa iso wareg. ngapunten Pak Heeh. Ketinggalan yoga-yoga kok empun ancang-ancang Loh. ajeng. Aja kok yaga-yaga, aku ki yo ngenge ana. Loh. Ojo aku kok rojeh. Manuke Pak Supeno ya. Manuke Pak Supeno wedi. Ami. Ami. Ya oh, ya oh, ya oh. Oh, enak tenan. Gantos nggih, sing Mhm. makani. Yo, Mbak Bunjung. Manuk kutut ki elok lho. Manuk kutut ki gelem manggung lek kapinujon mangkring. Coba lek ning ngisor manuk kutut ki ora gelem manggung. Ning lek mangkring mesti manggung. Wor, wor, wor. Ha iya. Bedhar manuke gembos angger mangkring ya manggung. Rena mangkring nek kunjung kowe. Kan pakan Mas Gembel. Pertamane ngeten iki lho bucange. Iya Pak iki apal. Pakan nono. Tetep manuke pamundhut gending Bapak Supeno. Mengko lek Pak Supeno ki lemahku ki bakul kacang. Manuke Pak Supeno hebat. Pakan. Ya yo ayo. Ya oh, ya oh, ya oh. Lilis Karnali. Sotangendra sota. Ngoten. Nggih ngoten. Mosok elek diterokke to, Nduk, nduk apa ya sing apik lek pake kan Trahing, nyontoni. trahing nggih, trahing. Trahing nata. Trahing. Kok enten jengeke ngoten? Lho, jengek setengah molat iki penak. Aduh. Hmm. Trahing nata.
Lis. Dalem. Ngerti? Ngopo kok enak singkane? Napa? Manuke bar manggung terus kluthuk-kluthuk karo Lah niku lak jenengan maling niku lah ya toh. Bar manggung tak kalih buke toh. Heeh. Nggih toh? Karo. Ya ngertos to mesti no. Berarti wong cerdas kowe. Lah ya nggih kan menebak-nebak. Pancen iya. Iya. Pit. Ndak pengen sikatan, Pit. Nggih, wancinipun sikatan. Iya. Yo bablaske ditutup. Kaya apa? Mbak Suliseva. Bablas kudu nyonglang. Sampun, Pak. Karo ngunjuk ke sarung. Aduh. Lae wong bagus. Iya, wis. Ono. Angger bar terus rencing metu. Ya. Yen tan weruh setin kaya Dilek wis kaya ngene iki rata. Rata ya yo. Sing enom bisa ngrasake, sing sepuh ya bisa menikmati krana tembang-tembang klasik kang wis ngumandhang wujuding tembang kutut manggung bablas nyang kuda nyongklang. Ya. Iki pundhutane sangka panjenenganipun